terus ana sing mengko tinggi adus lur. Saiki nanggone loket masuk iki gratis lur, mau sukarela. Iki lur tulisane rodok nyeni, sumber lan yo meh padha, cuma kene debit aire luwih wisata air alami lur. Sumber Jembangan, Desa Tempurejo, Kecamatan Wates, Kabupaten Kediri. Bung. Buatan nopone Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Masuk neng Desa Tempurejo dulur-dulur. Dadi sadurunge Tempurejo mau yen saka pelosok Klaten ki ana Desa Jarak. Lah neng Desa Jarak ana kawasan wisata air Ubalan. Yen dulur-dulur wis teko Ubalan, iso dibajut nang nggone kawasan wisata iki lur, sing arep diparani awake dhewe. Kawasan wisata Sumber Jembangan. Lokasine sak jalur, cuman mlebu rada adoh dulur-dulur. Kurang lebih 1 kilometer masuknya. Dalane aspal tapi nang nggone beberapa titik ono sing bolong-bolong lur, tapi yo nurutku sik lumayan lur. Dusun Bakung, Desa Tempurejo, yen gak kliru Kecamatan Wates, Kabupaten Kediri. Ya yen wis masuk Dusun Bakung, mengko cirine kiri jalan enek ban mobil gede ngono. Lagi awake dhewe ngarepi lur kiri jalan. Terus ono tulisan petunjuk uga menggo kanan. Yen wis mlebu saka ratan gede mau, kurang lebih mlebu 50 meter, swasana langsung ganti jan koyok nek pelosok desa lur. Dadi ono kandang, terus wit-witane lur persis koyok alas primer. Engko tak sepil ya, padahal iki duduk sing diparani lur. Ngono wae wis apik. Apik po serem ya maksudku. Yen kanggoku lek serem kuwi apik ngono lho. Koyok setengah liar koyok iki lur. Dadi wit-witan gede dirambati tanduran merambat, terus ana semak-semak belukar sing ijo-ijo, ana sumbere uga. Ya ngono kuwi sing paling seneng tumrap aku. Bajut lur, dalane wis apik saiki cor. Lagi ana warung mencil dhewe, engko ngopi nang jero wae lur. Arane Sumber Jembangan, Desa Tempurejo, Kecamatan Wates, Kabupaten Kediri. Yo pancen liwat persawahan lur, pas dina iki tandurane tebu. Sebagian kirimang wis ditebang, tapi sebagian sih tanem lur, sik durung wayahe panen. Iki lur masuk gerbang rada rame lur iki. Ya pancen sik swasana tahun baru lur. Aku ngarep ya ngono. Biasane yen rene kuwi sak wayah-wayah sepi lur kondisine. Paling enek wong 5 apa 6, kadang yo sepi. Kadang enek wong mancing. Yen sumber iki nyenengake banget lur, gedhi. Debit air paling akeh di antara sumber-sumber liyane neng wilayah Kecamatan Wates lan pelosok Klaten. Saking gedene lan jerone banyu iso dinggo praon barang lur. Dadi sumbere kuwi dibagi-bagi lur. Ana lumbangan kanggo praon kaya iki, terus ana sing mengko dinggo adus lur. Saiki nanggone loket masuk iki gratis lur, mau sukarela. Iki lur tulisane rodok nyeni, Sumber Jembangan.
Jembangan kuwi yen basa Jawane kaya wadah sing digawe saka tanah liat lur terus dibakar dadi warnane abang. Termasuk gerabah lur. Lah kene iki kena dinggo adus jane aku kurang setuju mergo akeh iwake hias lur. Yen dinggo adus bocah cilik-cilik kuwi mesti banyune budhek. Iwake disawang kurang jelas padahal sejatine iwake akeh banget. Terus iki masuk wilayah kawasan kaya hutan belantara lur. Wit-witane dhuwur-dhuwur gede-gede sampai kanopine iki nutup. Yen wis mlebu nanggone tanduran sing kaya alas mau, suasanane betul-betul peteng lur. Makanya aku kuwatir wae yen kamerane iki ora iso nangkep gambar kanthi jelas. Ning muga-muga jelas. Cuman yen goyang titik mesti der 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 ngono. Ndut-ndutan. Makanya kudu hati-hati. Iki rada ndudutan to lur aku mlaku cepet titik ngono wae. Iki lur tulisan sing rada menarik. Mantan boleh berserakan tapi sampah jangan. Artinya jangan ada sampah berserakan, buanglah ke tempatnya yang sudah disediakan. Kalau mantan monggo berserakan di mana-mana. Yen mampu. Oh ternyata motornya iso mlebu lur, aku mang tak dekek cedake jembatan mau. Lagi sing tak omongne lur kolam sing dinggo adus kudune. Ki yen gak dinggo adus no banyune bau wening lur. Sumbere arah kiri kuwi lur ana. Lah kuwi ana wong kuwi terus ditampung sementara nang kene terus dialirine akhire nang gone apa jenenge kolam sing gedhe mau sing tinggi praon. Iki lho. Sing sewenang dolanan banyu kene iki top. Wisata air yang dibanding ubalan yo meh padha cuma kene debit aire luwih dhuwur. Wisata air alami lur. Sumber Jembangan, Desa Tempurejo, Kecamatan Wates, Kabupaten Kediri. Bening lur asine cuman mergo tinggi adus ya rada budhek setengahe. Ning yen pas gak ana bocah dolanan banyu, wening banget lur iki. Asri lur. Jeru kok cekek enak ge enek ro hawa sumuk nang kene iki. Sak gulu. Oh, sak udel. Oh, sak mono. Iki lur wit-witane lho kaya ngono lho, gedhe-gedhe dhuwur-dhuwur. Nyenengake banget lur. Lah kae praune nek sing mlaku lur. Murah kok lur, lek gak salah 10.000. Mbuh pirang menit ngono, pokoke ngubengi apa kolam iki. Niku pados napa Pak praune niku? Praune mesin lur. Oh, ya cuman bukan sing jenis banter. Saubengan pinten? Mesin diesel. Bayare. Oh, nggih. Iki jajal tak tekoke bapak-bapak iki lur. Napa? 10.000 kok 10.000 repis. 10.000 repis mboten payu Pak sakniki. Ya 10.000. 10.000 maksudnya 10.000 lur tikete prau mau nggih. Wonten napa niku? Nggih. Bung. Nggih sing gentong pijule gentong kok. Mboten napa-ne, Pak. Soale ngono. Niku panjene Pados toya. Nggih. Oh, nggih, gamel. Sing wonten gentonge niku.
Pak niki damel tumbas rezeki ditampi. Nah niku sanes sedasa repis, Pak. Sedasa 1000. Pak monggo kula badhe wangsul mengke Jawa. Nggih. Suwun Pak nggih. Nggih, monggo monggo. Awas HP ini. Lek mainan bulanan banyak lek ngene ya, Lek. Gak dikanting gak apa-apa, Lek. Sebelah kene. Tamita. Sebelah kene. Nah, penimba. Tahun baru wingi rame mboten, Bu? Rame. Rame nggih. Padet. Nggih, nggih. Ubalan sing rame tahun baru. Jalan ke mereka tong bikin. Oh, bari saking mriku mriki mesisan sing tebis. Iki lur warung-warunge ya sebagian tutup lur pancen dina-dina asline sepi, cuma kena efek tahun baru ku rada rame. Kaya sing tak critakake bar saka ubalan terus mrene. Ngopi sik lur. Bapake kan mau pancen omongane rapati genah lur, dimaklumi ae. Iki video sawetara bakal tak akhiri sakmene dhisik ning aja kuwatir bakal ana video-video liyane. Pokoke aja lali subscribe terus ditonton videone sampai tutup lan di-share nang kanca-kanca lan dulur-dulur liyane. Sawetara sakmene dhisik wassalam.